Bismillahirrahmanirrahim. Syurutu takbiratul ihrami sittata asyara. Utai pira-pira syaratnya takbiratul ihrami sittata asyara iku ana 16. Iki antako ayin to tumiba ka takbiratul ihram halatal qiyam nalikane pas nabi bil fardhi ing dalam fardhi. Pas takbir ya sudah posisi apa? Wa antakuna lan tono apa takbir bil arabiyati lan basa Arab. Wa antakuna lan tono apa takbir bil jalalati lan lafaz Allahu akbar. Wa bilafzi akbar lan kana lafaz akbar ya maha besar tapi ra iso ganti ajal wa antaku ahalat al-qiyam fil wa antaku nabil arabiyah wa tartib jalan kelawan tartib benal lafzaini antara lafaz wa bilafzi akbar wa tartib bilang kelawan tartib wa tartib bilang kelawan tertib benal lafzaini antara lafaz. Ini yang paling penting wa Allah yumidda lan araf yang to orang gay panjang sapa wong hamzatul jalalati ing hamzah lafaz apa kok dadine istifham apa misale Allahu akbar berarti maknane ana ta te Allah iku akbaru maha besar. Itu bahaya sekali karena kalau panjang itu menjadi apa istifham kados napa ana waqat as-salata kan al-ana apa al-ana. Apakah sekarang Fir'aun kamu iman padahal dulu-dulu kamu maksiat. Jadi ketika Fir'aun tenggelam kamu kemudian mau apa? Mau beriman. Ketika ini malaikat Jibril seperti apakah sekarang kamu iman sementara dulu-dulu maksiat. Jadi intinya hamzah istifham nak campur hamzah al niku nak panjang jadi apa? Istifham. Berarti Allahu akbar maknanya apakah Allah maha besar. Tentu itu salah. Ya napa? Salah. Yang benar kan kalam kobar napa? Ada kalian napa? Kobar. Berarti Allahu ya Allah iku akbaru maha besar. Nah, untuk bermakna demikian harus jangan panjang, harus jangan panjang. Wa Allah yudha. Lan araf yanto ora manjangno sapa wong hamzatul jalali ing hamzah lafaz. Wa Allah yang mudah hamzatul jalalati lan syaratnya meneh wa adami madhi ba'i akbaro lan ora ndawakno bae lafat akbar. Karena kalau didawakno dadi jamak kibrun akbar pira-pira wong sing gedhe. Jadi akbar maha besar tapi nak akbar pira-pira barang sing gedhe karena jadi jamak lafat kibrun akbar. Makanya terus rubah kabeh napa? Maknanya apa? Rubah. Wa alla yusaddidalan arfen ora nasdid sapa wong alba ing ba. Wa alla yazidalan arfen ora nambahi sapa wong wawan ing wawu sakinatan ingkang mati au mutaharrikatan atau ingkang berharokat benal kalimat ini antarane kalimat loro. Wa alla yazidalan arfen ora nambahi sapa wong wawan ing wawu qoblal jalalati sing lafat apa. Ketika oleh takbir kok wallahu akbar. Wa alla yakifalan arfian ora waqaf sapa wong bena kalimat ayat takbir ing dalam antarane kalimat loro takbir waqfatan lan waqaf tawilatan kan dawa wala qasiratan lan ora kena waqaf sing pendek. Jadi ora oleh misalnya Allah waqaf terus nembe apa akbar karena nanti maknanya rubah. Terus diantara syarat mulai wa ayyusmi'a lan arfian to ngrungokno sapa wong nafsahu ing awak dhewe wong ngrungokno jami'a hurufiha yang sekabiannya huruf-huruf Allah Akbar. Jadi dia melafazkan kalimat itu sekiranya minimal dirinya sendiri dengar. Tapi nak dia mau bisik-bisik menggerakkan lisan, kemudian dia sendiri tidak memperdengarkan atau tidak dengar, maka tidak sah. Jadi ukuran minimalnya apa? Dia melafazkan dengan kadar yang dia bisa mendengar suaranya sendiri. Jadi wa ayyusmi'a nafsahu jami'a hurufiha. Syaratnya meneh wa dukhulul waqti lan manjige wektu fil muaqqati ing dalem salat sing di wektu-wektu. Misalnya kecelok ba'diyah zuhur ya harus setelah zuhur. Qobliyah asar ya setelah manjingnya napa asar. Wa iqa'uha lan numibakno salat nimibakno niat halal istiqbali nakane pas madhep kiblat. Wa la yukhilalan araf yen ora nyacat sapa wong bi harfin lan huruf. Wa iqa'uha lan numibakno takbiratul ihram halal istiqbali nalikane pas madhep kiblat. Maksudnya semuanya takbiratul ihram posisi sudah benar-benar posisi sholat. Jadi tidak bisa misalnya kamu berdiri
agak berpaling ke utara atau ke selatan kemudian bilang Allahu Akbar. Tapi menghadap dalam madzhab Syafi'i itu dodol ya, menghadap kiblat dalam madzhab Syafi'i itu dodol. Jadi nak melengak kepala itu masih sah, tapi kalau miring sampai dadanya tidak ke kiblat tidak sah. Karena madzhab Syafi'i ya, ukuran menghadap itu pakai apa? Pakai dada. Jadi tidak pakai wajah, dipakai dada. Sehingga kalau orang sholat melengak itu sah. Padahal melengak artinya nggak madhab kiblat. Asal dadanya masih ke barat. Paham ya? Dalam madzhab Syafi'i ukuran menghadap kiblat apa? Dodol bisodri lan dodol. Wa alla yukhilla laram yen ora nyacat sapa wong bi harfin lan huruf min huruf biasa ing pira-pira hurufe takbiratul ihram. Wa takbiru takbiratul makmum lan di antarane ngakhirna takbiratul makmum an takbiratul imam saking takbirul imam. Jadi tentu karena kita makmum ya minimal makmum itu boleh takbir setelah kelarnya takbirnya imam. Setelah kelarnya takbir. Jadi Allahu Akbar, imam selesai baru makmum boleh. Faslun. Syurutul Fatihah itu pira-pira syarat Fatihah iku asyaratun iku 10. Siji atartibu tartib wal muwalatu lan langsung wa mura'atu hurufiyah lan jaga huruf-huruf Fatihah wa mura'atu tasdidatiha lan jaga pira-pira tasdid Fatihah. Wa la yaskuta lan ento ora gawe meneng sapa wong saktatan lan meneng tawilatan kang panjang wala qasiratan lan pendek. Yaksi tukang nejo sapa wong. Yaksi tukang nejo sapa wong biar lan sakta nejo kok al-qiraati ing mutus bacaan. Lan saate meneh wa qiraatu kulli ayatiha lan maca sakabehane ayat-ayat Fatihah. Wa min halan iku setengah-setengah ayat dalam madzhab Syafi'i al-basmalah itu dan apa? Basmalah dari dalam madzhab kita, basmalah itu bagian dari surat Fatihah, makanya harus dibaca. Tapi nak selain Fatihah, madzhab kita pun mengatakan itu kila itu pemisah antara dua surat apa? Pemisah antara dua surat. Tapi khusus Fatihah itu madzhab kita memang benar-benar bismillah itu bagian dari Fatihah. Jadi khusus Fatihah itu bismillah benar-benar bagian dari Fatihah. Wa adamul lahni lan ora anane lahen. Lahen niku pelat utawa apa cacat al-mukhilli kang nyacat di makna kelan makna. Jadi dia tidak melakukan lahen kesalahan i'rab yang merusak makna. Misalnya an'amta diwaca an'amtu itu kan merusak makna. Tapi nak terima hak mirip kaf mirip hak wa ila tilad dison bukan masalah kan apa ndak pati fatal ya. Tapi kalau salah harokat kan lahan mukhil bil makna. Wa antakuna lento ono Fatihah kharatal qiyami ono pas ngadeg fil fardhi ing dalam syarat itu. Tentu posisi Fatihah itu harus pas ngadeg. Wa ayyusmi alan arep ento ngrungokno sapa wong nafsu ing awak dhewe ne wong al-qiraata ing wacanan Fatihah. Jadi syaratnya lagi dia baca Fatihah ya dengan asumsi dia bisa dengar suaranya sendiri. Wa la yataqallala halane ora nyela-nyelani ha ing Fatihah wa zikrun dzikir ajnabiyun kang beda. Misalnya tengah-tengah Fatihah ihdinas shiratal mustaqim terus kamu berdoa sesuatu yang enggak ada hubungannya dengan Fatihah itu enggak boleh. Senajan toh berbentuk zikir, senajan toh berbentuk zikir. Jadi tidak boleh Fatihah itu diselani sesuatu zikir yang ajnabi atau yang berbeda sama sekali dengan urusan apa? Fatihah. Tapi nak masih dengan urusan Fatihah itu boleh. Misalnya ihdinas shiratal mustaqim terus kamu berdoa ihdinas shiratal mustaqim terus ihdina ya Allah ila sawa'i sabil yang masih terkait dengan filosofi makna Fatihah itu boleh. Faslun tasdidatul Fatihati utai pro tasdidul Fatihah wa arba asyrota iku ono 14. Jadi lama disiap yo orang mugawian tasdid itu. Wa tasdidul Fatihah 14 itu bismillah faqal lam no? Jelas ya bismillah berarti faqal lam. Ar-Rahman faqar ra loro ya. Ar-Rahim faqar ra telu ya. Alhamdulillah faqal lamil jalalah lillahi no? Kira papat ya. Itu Rabbil alamin Faqarra 5 ya. Ar-Rahman Faqarra Ar-Rahim Faqarra Malik Yaumiddin Faqadal Malik Yaumiddin. Itu Faqadal. Ya, ya tasdidnya ya jawab. Masa tasdid terus seper. Ono nang sono. Iya kana butuh Faqal ya. Masa ana sing tak kan ora ono tasdid ngene iki. Ya toh. Wa iya kana stain Faqal ya. Ihdinas siratal mustaqim faqas siratal ladzina faqal an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin faqad wala. Saya mau bener sing kita faqad. Kita apa?
ngitung dhewe pokoke piro dadi jumlahe piro 14 paslon Isanu dan sunat nomor fulyadeni ngangkat tangan loro fi arbaati mawadin. Bang ngitung utang atau ngitung tasdid. Bang ngitung nasib atau ngitung nopo? Tasdid. Ulama di sewu sange senange pengiran. Tasdid kok. Mau huruf Quran sing ngitung mon kathah. Huruf Quran kathah sing. Ana sing menduga-duga jare 6666 itu menduga-duga. Jane pas ini lebih sedikit. Karena apa ya? Itu enggak ada yang valid karena kan cara penghitungan itu beda, cara penghitungan itu beda. Makanya pangeran itu dalam surat itu, misalnya Quran pokoknya unik. Jadi kadang alif lam mim itu dihitung seayat, malah sing hamim kadang ra dihitung. Jadi memang ono adat kufi, ono kufi awal, kufi akhir karena ya semacam-macam. Faslun nisanu dan sunat nomor fulyadeni pengangkat tangan loro fi arbaati mawadi ing dalam papat pira-pira tempat siji inta takbiratul ihram nalikane takbiratul ihram ngangkat tangan Allahu akbar itu kesunatan ngangkat tangan wa inda ruku' nalikane ruku' wa indal i'tidal nalikane i'tidal wa indal qiyam nalikane ngadeg minat tasyahudil awal sang tasyahud awal. Jadi mengangkat tangan itu hanya di 4 tempat, mau takbir, mau ruku', mau i'tidal, mau ngangkat sangka tasyahud. Jadi kena bersujud apa julus bina sajatin rasa apa? Rasa ngangkat apa? Tangan berdada. Apa deh yang apa? Mau 4 kira? 4 mau takbir, rukuk, i'tidal, qiyam min at-tasawwur. Ya niku gak perlu ngangkat apa? Gak perlu ngangkat tangan. Faslun. Syurutu sujudi de boro syarat sujud iku sabatun iku 7. Siji ayat juta ento sujud sapa wong ala sabati a'dha ning atase libatno 7 anggota. Inwau ya, jabha 1, yaden 2, rukbaten 2, kodamen 2. Berarti berapa tuh? 7. Wa antakuna entono pejabatu dada. Wa antakuna entono pejabatu baduke wong maksufatan terbuka. Senajan to ndak harus semua baduk, pokoknya sebagian kecil dari baduk itu nempel dengan pas sujudan. Dan yang nempel itu syaratnya harus maksufah, napa? Maksufah. Karena ana wong apa nganggo ikal terus berlebihan terus nanti sing sujud kena ikalnya malah enggak sah karena jabahnya harus apa maksufah. Syaratnya meneh wa antaku najabatu maksufatan wa tahamululan syaratnya meneh agak nekan metek cara kituna menapa metek biroksi lan sirai wong. Jadi ada unsur nekannya. Kalau lama dulu bilang umpama kapuk itu sempat kempes. Jadi bayangane umpama ngisore kapuk kempes. Jadi ada tekanannya misalnya kapuk itu asumsine nama kempes. Berarti ada apa tekanan buat tahamul birosi. Terus syaratnya meneh wa adamul huwiyyi lan ora anane niat medun diwirihi krana liyane sujud. Jadi misalnya ana wong ngadeg terus dijengkangno wong, terus posisi sujud terus dinari sujud enggak boleh karena kamu posisi gitu mergo dijengkangno wong. Jadi syaratnya sujud dia turun ke sana memang niat sujud bukan karena yang lain. Atau wong dibuk dhuwit bareng tok ngisor niat sujud bisa, nah itu enggak boleh. Jadi intinya ketika mau sujud ya niatnya untuk sujud jangan yang lain. Ini jenenge apa adamul huwi dewe. Ya macane huwi, hawa ya hawa huwian maknane mudun. Jadi nak hawa ya hawa hawan maknane hawa nafsu, tapi nak hawa ya huwian maknane mudun. Eling-eling apa hawa ya hawa hawan ini maknane hawa nafsu, tapi nak hawa ya huwian maknane mudun. Wa adamul huwi, sedanten guru-guru kula riyen awase macane huwian. Wa adamul huwi lan ora anane niat medun liwirihi maring liyane sujud. Wala syudalan ora sujud sapa wong ala se ning atase perkara. Ya taharraku kang dadi gerak sapa wong bi harokat. Ya taharraku kang dadi gerak apa sek. Ya taharraku kang gerak apa sek bi harokatihi kelawan obahe wong. Jadi misalnya ana wong nganggo serban, ya serban iki kan wong ngadeg serban melok ngadeg, lungguh melok lungguh lah. Ketika kowe sujud posisi ujung serban itu ning panggonan sujud terus kamu sujud di situ berarti sujud pada sesuatu yang ikut bergerak ketika kamu bergerak. Jadi malane nak salat nganggo apa rida apa nganggo rida itu hati-hati karena kalau itu nanti posisi di tempat sujud kamu sujud di situ enggak sah, berarti sujud pada sesuatu yang bergerak karena gerak kamu. Paham ya? Terus itu enggak boleh. Jadi ora kok contoh wong salat ning ranjang bawa-bawa mboten. Maksudnya contoh sujud, wong nganggo ridak lho paling potensi nganggo apa? Ridak. Kangkang kan gak mungkin nganggo ridak, Pak. Nganggo ridak. Kemudian pas sujud kan kadang ngelemprek ning posisi masjid tempat sujud. Terus kamu sujud di situ. Berarti sujud
pada sesuatu sing yataharraku biharokat. Itu enggak boleh standarnya teman-teman. Tapi bisa saja ada ulama lain mengatakan sah. Tapi ulama ini yang arah kitab ini termasuk meyakini yang seperti itu tidak sah. Karena apa ya? Corone gak jenak. Wa alla terus budi wartifa'u asafilihi lan salate sujud meneh olahe ngangkat ngisor-ngisore wong kaangkat ala aali ing atase dhuwur-dhuwure wong. Jadi gampangane posisi kepala itu atas menjadi bawah, paham ya? Sing bokong normale di bawah menjadi atas. Gampangane intine ku bokong sak dhuwure sirah. Paham ya gampangane bokong sak dhuwure sirah. Mriki diredaksekno asafil maknane ajizah. Teng sarah napa wa iya ajizah. Ya aali maknane sirah. Ya maknane ngono tok, ora usah maknane. Anu maknane liyane sikil kok hisor. Bu angkat sak dhuwure sirah. Malah kacau kabeh. Tak kacau tak kiri salam safina ku kacau. Mergo menapeno sing biasa kok ngisor mbok dhuwur. Padahal manusa paling ngisor ku sikil. Nah, terus sikil mbok angkat. Mulane bener saya Nawawi ditafsiri asafilihi wa hiya ajizatu, maksudnya bokong tok. Ala alihi wa hiya rasul. Jadi gampangane sujud iku bokong sak dhuwure sirah. Wis ora usah muni apa ngisor dadi dhuwur. Lah ngisor rak sikil. Ya ora usah ngono kok. Buletan tak kira dalam safina kok buletan. Jane yang bener pokoke wartifa wa al-yaihi ala rasul. Mengantuk lagi asal filihi ajizatu napa? Alihi rasul. Jadi mun jelas wa tumaknina lan tumaknina fi dalam sujud. Khotimatun hadi khotimatun. Ada usudi tire pira-pira anggota sing perlu sujud kesapatun ana pitu. Siji aljabatu badho wa butunul kafeni lan jerone apa-apa loro. Berarti mun pinten 3 nggih. Baru batani dengkul loro berarti mun pinten 5. Wa butunu asabi rijlaini lan jerone pira-pira drijine sikil loro. Tapi ndak kudu kabeh pokoke sebagian. Umume iki jempol napa? Umume. Nek teng sarah kan wa yakfi wa ujuzin min kulli wahidin apa? Sampeyan delok tengene sarah napa? Butunu asabi rijlaini wa yakfi wa ujuzin min kulli wahidin apa? Jadi wa yakfi lan cukup wa ujuzin ngletakno bagian kecil min kulli wahidin saking saben-saben sikil. Jadi misalnya bathuk ya cukup sebagian ya. Terus apa? Sikil dalamaan ya ora kudu kabeh. Misale umume wong Jawa kan jempol tok. Nak sujud ya. Sing butunul asobe sing kena umume jempol tok kan. Ya sudah jempol tok. Wa yakfi wa ujuzin min kulli wahidin min hadil a'dha as-sab'ah. Walau min usbu'in faqat. Meskipun satu driji. Kados umume yang Jawa kan apa? Niku kan nak sujud kan namung apa? Jempol tok sing manjat, jempol sikil tok sing manjat. Walau min yadin, tangan ya gitu. Tapi ora tangan kan lebih gampang, no? Gampang. Cuma ini kan cerita secara disiplin hukum, ya secara disiplin hukum jelas wa yakfi napa? Wat ujuzin min kulli wahidin min hadil a'dha as-sab'ah. Jadi ora kudu fanatik semua napa? Driji sikil umume wong ya napa? Jempol lah sikil jempol. Ya jadi jelas. Jadi wa yakfi wat ujuzin min kulli wahidin min hadil a'dha as-sab'ah. Paslon tasdidatu tasyahudi ta pira-pira tasdid tasyahudi iska wa isruna iki tasdid tasyahud diitung yo tasdid tasyahud ono selikur khamsun fi akmali sing 5 urusan sempurna wasit tata asyara fi aqalli ayo tenge at-tahiyat pira at-tahiyat tasdid berarti alat ta wal ya ana roh banggune al mubarakatus sholawat ala shot yo at-thayyibat alat to dina cara Quran wis roh mbah karuan wana nek mungkin ben karangane akeh ngene ditulis ngono iya anggere bocah ngaji ayo to as-sholawat ala shot at-thayyibat alat to wal ya bener ya at-thayyi ya at-thayyi berarti alat to wal ya ya karuan to ya tasdid ya tasdid ya to alat to wal ya kan at-thayyibat lillah ala lamil jalam terus assalam ala sin alaika ayuhan nabiyyu alal ya wan nun iya rontok alal ya wan nun wal ya oh ya ayuha to ya kan ayuhan nabi berarti alal ya iku ayuna ya apa bocah udah sembrono ya ayuhan nabi alal ya maksudnya ayu wan nun na
wal ya berarti ayyuhan nabi telu ya. Bener. Wa rahmatullahi ala lamil jalalah jelas ya. Wa barakatuhu assalam iki piye sing medhot-medhot kok. Wa barakatuh kan gak ono diitung. Ya kan? Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu assalam alas sin. Alaina wa ala ibadillah ala lamil jalalah karwan as-solihin ala sod. Pas berono musane. Asyhadu alla ilaha illallah. Ini diulang ora. Kok cate iki. Brewok iki. Karena santri ini sing brewok iki. Iki sepurane ora ron akeh Joko tuwa. Sebrana musane. Karwan as-solihin tasdidhe ning sod yo. As-solihin alas sod. Asyhadu alla ilaha illallah ala lami alif. Allah apa? Allah berarti apa? Lam alif. Allah berarti tasdidhe ning lam alif. Illallah ala lami alif wa lamil jalalah kan illa ning lam alif, Allah ning lafdil jalalah. Wa asyhadu anna alan Muhammadur Rasulullah ala mimi Muhammad. Malah diterangno malah bingung sini wis roh. Wa ala ra ya bener Muhammadur Rasul. Ya kan? Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah berarti alal mim wa alar ra. Wa ala lamil jalalah lan ing atase lam bener ya Muhammadar Rasul. Berarti mim ra lamul jalalah ya tak? Muhammad berarti mim. Muhammadar ra Allah lam jalalah. Faslun tasdidatu aqalli sholati utai pira-pira tasdide siji maca selawat ala nabi wa arbaun papat. Nah saiki itu. Allahumma apa? Alal lam wal mim, apa? Allahumma alal lam wal mim. Sholli ala ala Muhammad alal mim. Brewok rap. Sembrono muson tapi. Sepuro kang sone prapirsa kang sepuro kang apa. Hafid digarap ngene. Menyang wong ngene. Hafid digarap kok. Diulang dakokane tasdid. Ya tunggal fa'ala tasdid ning ain. Farroha tasdid ning ro. Yo sepuro kang yo. Faslun aqallu salami itu isi salam assalamu alaikum. Tasdidnya apa? Lalu tahu tasdid salam itu tasdid lafaz assalam iku alas. Sudah ada. Kok disuruh pakai. Ayo assalamu alaikum. Tasdid salam utai tasdid lafaz salam iku alas sini ing atase sin. Ada.